Weget. Asu. Layangan gue. Walah layangan rambut jaji dibuang. Matane reget neh. Setan lah. Anak-anak sopo tuh jane. Layangan rambut jaji. Tengret yo. Wegetnya. Iki congkoke Boni iki. Songkoke Mas Boni ya iki. Ini lho Mas Boni songkokan ini. Set. Soale uteke ning pinggir. Astagfirullah wong mati kalau itu. Ndek iklan prasejarah Mas Boni iki teh. Tak gawe marine. Ben dikira Boni aku. Soale endi ta yo? Gak enak soalnya tadi. Ike wis gak apa-apa. Boni KW. Boni KW nyar. Saiki kamu dadi Boni jenengku tak ganti Boni saiki. Oke. Oke. Malah kayak Mas Boni ya kira. Wis saiki jenengku tak ganti Boni. Biyen kan Boni Ceng. Saiki Boni Kring. Boni Cungkring wis. Dah. Kondi lah. Sekarang wali tunggu mana li? Oh, oke. Ini ngumpul nih mbek sapa ngene. Komat. Anake jak komat iki. Bisa ora ya? Tapi komat areke koyo ngono. Iya ya. Wis tak lungguh sik. Tuh, anak senar. Rezeki anak soleh ini. Tapi bedah iki layangane. Waduh, kurang ajar pisan nih. Tapi yo ono barokah iki. Yo wis tak umbule mbek komat ae wis. Astagfirullah. Apa kowe? Oh, ya, krek. Nyapa rek melayu ke? Rambut jaji. Oh, biatin ndase. Wah, apa dikira demit lho. Aku dikira demite Boni lho. Kowe ngira apa malah wong wedi karo aku mah pernah tak gawe dhewe malah. Kone kan sapa ya? Jangkrik nang. Wedi aku. Kok Boni wis mati. Sapa ya? Boni wis ana sewon lho, Mas. Lha kok ana penampakan. Apa ya? Wis tak nggelan dhewe wis. Ya iki sapa komatmu gak anu. Karo gelem nih wis. Wis mau nyapo. Raine. Yo saya kan dadi Boni. Saya dadi jiwa Boni saiki aku. Dadi lek enek wong nyeluk aku Boni yo saiki jenengku Boni. Omat wis alah omat apa dapurane omat ya. Saiki aku Boni.
Boni. Hei aku Boni. Aku Boni. Dunia. Aku Boni. Lek. Aku Boni, Lek. Mbah, aku Boni, Mbah. Oke, siap. Boni kring lho saiki. Boni kring lho. Boni kring. Muncul kembali di YouTube Setiawan The Arkulus Go. Boni kembali lagi. Ngarit. Iki diklek ingko, gak enek sing nganu ki engko dinggoni demet soalé dinggoni. Alah bah, iki ra melu duwe ayo bah. Dan dua blok. Padahal ini peninggalan sejarah Indonesia loh iki. Kok Indonesia. Mbah-mbah kumbian loh iki. Sejarah iki sampai getirakat, getopo, 40 dino, 40. Kok malah gablok ngono to. Juh. Gumun tau karo iki. Kaenet blobok e kuping. Hei. Dunia tidak selebar katok kolor. Daun kelor. Hei. Oke. Iki lek ngene kapan marine lho yo. Wes rapopo, ditelaten-telateni sithik-sithik. Suwi-suwi lah. Mari. Waduh alah. Besok tuh paret meh matuk ya. Beh. Paret meh sesuk ya ampun. Tak nyileh harit lek Sumardi ya. Oh, kok ngene iki. Kok ngene iki lho asline. Kayak mabuk kuping kayak wah. Madu ora iso to jane. Ket isuk nggare aku emosi ki enek pokoke. Ket isu lho gare aku emosi tok iki enek masalah. Beh. Yo lombok iki opo lho jane ngene iki. Lombok rambut jaji tandul lho. Enggak opo ngene iki ha? Pedes. Ah. Pedes. Ning galangane matuk gak enek balik kerados kali. Gas. Arep ngumpul layangan panas. Oh yo. Wis tak ngumpul sik. Suwi pisan iki. Meneng ra?
jane. Wis bolong-bolong ki layangane iki. Layangane muklis mau. Ate dadi aduh dadi. Layangan rambut jaji. Aku melu ngajak. Lho, parina, bro kabeh iki. Loh, gancok iki. Malah langsung muncali layangan lho. Wong muklis sih mau. Layangan tak ceklek-ceklek nangis. Layangan rambut jadi kae. No. Wah salah. Ngerusaki parine wong. Lho iya. Soketku mau sik ning Tegalan yo. Kurang tak go mulih lho ya ampun.